Mateni senter mung girno sing ngeterno. Kecepatan ku ngrekame. Su. Kental kantil iki. Ya ngono. Cileh. Cereng. Ora gelem metu dia. Aji pok sisi jira dur duku dur. Alaga. Germas pe wedi no ora kersar men. Abore cek dur sapa ki jenengmu? Sule. Ya. Sule. Wanita. Sule. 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 Hajar. Hajar. Sule. Hajar. Hajar. Sule. Hajar. Hajar. Sule. Tarik. Tarik. Lai metu. Lai metu. Mati. Wudur. Cela kiri ora ono ngerti. Yo nyemen rekamen. Pilane koyo ngene iki. Kire maju mundur cantik. Yo koyo beli dilit Mas Gun. Cek aku njebuk karo kireku. Siji kok. Terus siji. Adur karo kowe, Dur. Karo Mas ya. Tak nak nggon iki. Awas metu kok lan. Hayo ceble. Adur. Tapi mung seneng flash ae. Hajar. Apa? Tapi mung seneng flash ae. Maksud e? Ya kok ora. Lha kuwi ana senter. Lha iki. Lha kan ana ana monggo dia. Sudah. Ngono dia. Cuk. Eh, Bre. Iya, ngombe, Deng. Hajar, Bre. Gua ngombe. Hajar, Bre. Sudah. Dasmu kuwi, ayo karo kowe. Sing ana ana ora senter e, ana flash HP ne, yuk. Yo. Kita dia. Itu sel yo. Ada manuk gini. Hajar, cakat, bre, hajar bre, cakat bre, sule, bre, tarik bre, bre, sule, sule, hajar bre, hajar bre, hajar bre, hajar bre, hajar bre, hajar bre, hajar bre. Hajar lu. Mantap. Gua bisa. Center itu. Hajar bre. Sule. Sule. Masuk bre. Cepat bre. Sule. Hajar. Şu. Rak wani kiri dia. Kan
Ora ketok kewane. Kewane ketok ta tebak. Ayo, cuk cuk cuk. Sisik. Ana tuku. Pinter jane, tapi ki urung kendel karo kewan. Sisik. Tekan ngarepe ora wani nyangkut. Kesan. Aku ngira jek. Wedi aku perlu mlayu kok dhuwur. Nang dhuwur pungkruk ki meneh. Aku kok ndelen. Ini nak jeru nak rom babes rono. Nah, mulu babes rono dikira langsung ngembus rene jugo-jugo mlebu rono. Kok dhuwur kene iki. Dia apa pun apa tenan nase, apa mana?